yo tak mancing. Mancing ora masalah bakat, ning masalah kesabaran. Alah, sabar-sabar opo, nyatane kowe ning kene berjam-jam yo ora oleh-oleh iwak. Yo wong mancing ki ibarat wong PDKT, ngerti? Butuh kesabaran, berjuang ngenteni. Nek semisal ra entuk, kuwi lagi golek nggon liya. Ane nggon liya tetep ra entuk. Nek nggon liya ra entuk ya kuwi kepeksane lagi nyolong iwak ning glumbange kancane apa ning glumbange tanggane ngono. Kuwi nek masalah iwak. Ane perkara PDKT mau. Nek masalah PDKT nek semisal wong wedoke kuwi ra dientukke ya wis. Nyolong bojone kancane apa bojone tanggane. Kowe encen rai-rai garangan kok.